Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh ing pelajaran basa Jawa. Dina iki awake dhewe arep sinau basa rinengga, tembung panyandra, tembung panyendu, tembung pepindhan, lan tembung parikan. Sadurunge miwiti pelajaran, aja lali ndonga dhisik lan cepakno bukumu. Basa rinengga. Basa rinengga yaiku basa endah utawa basa sastra kang endahe karana dipaesi utawa direngga-rengga utawa dirumpaka. Mula basa rinengga uga diarani rumpakan. Apa bocah-bocah isih kelingan ana kang diarani tembung saroja, tembung campuran, lan tembung entar. Nah, kang kalebu basa rinengga yaiku tembung campuran, saroja, entar, panyandra, panyendu, pepindhan, parikan, purwakanti, dasanama, lan sapanunggalane. Lumrahe basa rinengga kanggo nulis kasusastran, tembang geguritan, drama, pewayangan, lan sapanunggalane. Ing pasinaon iki, awake dhewe bakal ngrembug panyandra, panyendu, pepindhan, lan parikan. Tembung panyandra yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nglembana. Utamane biasane babagan perangane awak. Tuladhane 1. Alise nanggal sepisan. 2. Bangkekane nawon kemit. 3. Pipine nduren sakjuring. 4. Rambute ngembang bakung. 5. Untune miji timun. Saiki tembung panyendu. Tembung panyendu yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat. Tuladha: tangane cekot, lambene guwing, irunge gruwung, sikile dingklang, tangane kede. Nah, lanjut. Tembung pepindhan. Tembung pepindhan yaiku ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese kaya utawa pindha. Tuladhane 1. Polahe kaya gabah den interi. Tegese polahe ora iso meneng. Umek ae. 2. Tandange kaya banteng ketaton. Tegese oleh nyambut gawe trengginas. 3. Gandane arum jamban. Tegese banger banget utawa ambune ora enak. 4. Polahe kaya srikatan nyamber walang. Tegese yen tandang gawe cekatan. 5. Lambehane mblarak sempah. Tegese oleh lambean utawa oleh mlaku apik di sawang. Saiki tembung parikan. Tembung parikan yaiku ukara kang kedadean saka sampiran lan isi. Tuladhane 1. Abang-abang ora legi. Kelambi abang merakati. 2. Godhong waru bolong-bolong. Bocah ayu moblong-moblong. 3. Ciper merambat kawat. Ora mampir pokok liwat. 4. Cilik-cilik gelange karet. Isih cilik aja keset. 5. Santen toya klapa. Cekap semanten atur kula. Ayo disimpulke bebarengan. Basa rinengga ana panyandra yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nglembana, utamane ing perangane awak. Panyendu yaiku
Tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat perangane awak. Sing ketelu, tembung pepindhan yaiku ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese kaya. Sing kepapat, parikan yaiku ukara kang kedadean saka sampiran lan isi. Nah, muga-muga video pembelajaran iki bermanfaat kanggo sinau. Ojo lali klik like, komen, lan subscribe ya rek. Matur nuwun.